Ayo dibuka sikik. Sugeng dalu saking Pak Haji Eko Mugiono, SH Komisaris PT Sejahtera Damai Berkarisma utawa SDW lan Kuto Jababeka nyuwun lagu Tembang Kangen lan Sesideman. Matur suwun. Niki lagi nonton bareng kalian PWKS Jabodetabek. Wah, gambare ya disyuting terus. Edan rame tenan kono. Iya. Seragame ya isih akeh. Isih kaya mbiyen. Iya, nganggo layar lebar. Ah iya. Wah, dan iki dipoto iki jan wiyagane ndase gedhe-gedhe. Kowe iki nek setiap pementasan ki ora nglarani ati piye to? Mbok sing kepenak dirungokke. Ah wong do tak larani do betah banget ki. Ah betah nang ngarepmu nang mburi do gemremeng. Oh, mana ada urus. Arep do ngrasani mbok sak karepmu. Mbok nganti jewewek. Ah iya. Aku kok dirasani. Aku wis mental dirasani kok. Ah iya. Tinggal nang gir kali wis beres. Pokoke santai ya. Heeh. Yo, ana sing nyuwun Sesideman sindene sapa rek? Wah, sindene bengi iki panjen. Sing wis ditepungi karo PWK Jabodetabek ya mungkin Anting, Mbak Ayu, Tatin karo kabeh iki terus. Ha iya. Ora ana sing anyar. Mbok golek anyarane. Nggo semangat ngono lho. Ora meng wajahe meng kuwi. Anggere teko meng kuwi. Ha iya. Sapa ngono sing kira-kira nggo tuwa-tuwa? Saiki rak kancane dhewe wis ngunduri do tuwa to. Nyawangen wong enom wis memeng. Mado seneng nek tuwa-tuwa. Ha iya. Triamin ye, wah masa. Aku nek voting iki kalah kok kowe. Voting golek sinden. Heeh. Sinden tuwa apa enom? Mesti dinaik kertas kae do muni tuwa. Setengah tuwa. Ha iya. Jenengane saya suwe saya menep kok, Go. Ha iya. Ya, Tembang Sesideman. Ya. Sing ngaturke penyenane Mbak Ayu Purwalestari. Ya. Ngadeg Polunggo. Ngadeg ditonton kanca-kanca PWKS Jabodetabek iki. Kowe kalikan ora? Nang ngrene Jakarta, heeh. Wis do mlumpuk do nyukupi apa kebutuhanmu, endi sing rokok, endi sing kasur cilik, endi sing pampers. Pokoke kabeh do disiapke. Iya. Kowe kelingan ora truk jaman loro ning Taman Mini kae. Sing ngroyong ya PWKS Jabodetabek. Endi sing mijeti sikil, endi sing ngurut boyok, endi sing nekake leluhur. Wah, aku mah wah piye iki kok mah ditekake leluhure. Wis ditambani sik. Tenane werna-werna kadidayane werna-werna. Ana sing dipejet jempol kucek ngono. Pripun Mas rasane? Pripun? Ayo lara dipejet to. Ayo lah. Ayo Mbak Ayu lah menika ben dipresani karo PWKS Jabodetabek. Menika Mbak Ayu nedeng Ngerbini. Oh lah. Mula le jarikan rak saya megar. Ayo ketanggrok weteng. Ha iya. Ora iso singset ya wis ben ya wis sing digadang-gadang wit biyen tekan saiki wis iso kelakon. Heeh. Ya muga-muga aja tiru bapakne. Ha iya. Tetep tiru mbokne, Mergane. Aja. Wis luwung wedok. Heeh. Wis wedok, pinter nyinden, suarane apik kaya kowe wis nyenengke pokoke. Anggere sumur 2 taun kae iso nembang apa ngono wis nyenengke. Heeh. Iso karo iso ngethaki bapakne nyenengke pokoke. Ayo. Ayo sesuk jenenge mesti Gusti Ayu kok. Oh, ayo bapakne ora aja bolang-baling kok dadine. Kok saged bolang-balik niku mripun? Mah ora wani aku.
Walat moh. Ya, dibawani, Mbak. Wah, lemu ya. Ah iya. Saya mundak. Sesuk rak cilik. Ah iki sesuk wis kaco iki. Ah iya. Nek do apa jenenge iki? Cuti. Tahun ngarep ki saiki wis pirang sasi yo saiki? 5. Niki 5. 5. November, Desember, Januari, Februari. Berarti HPL-e sekitar Februari kuwi. Ah, bener toh. Februari berarti 2021 iki iso tanpa Ayu. Iya. Mergo ya tanpa Ayu dan Kezwan. Ah iya. Lah sing bayar rak kula to. Ha iki saiki tak gawe peraturan winginane malam Senin. Pokoke sing bojone sinden kuwi nek cuti ya lanang wedok sisen. Ora mung wedok tok, ndak kesenengen. Lah njuk sik goleke dhuwit sapa? Golek liyane nyambut gawe nabuh ben. Ha iya. Melu sapa? Ah ya melu liyane kok. Kowe melu liyane ra iso ngopi. Wah. Duapure ra. Oh nggih niki liyane dong ora ngopi dhewe. Ah iya. Kemethak. Kan sesuk sing balas kaya anakmu. Ya. Nggih. Wiwitane anderek sampeke Medan nggih, Pak. Tonjoe. Wah. Suaramu anu apik, serak-serak basah di tak ombani wedang mak glonder. Om bareng weruh raine bojomu kok mungkup-mungkup aku. Nggih, mboten. Wedange kaya arep bali meneh lho rasane iki. Priya bagus. Kompor enggak? Kompor. Kang Allah budaya. Sowan menyang jelas gede. Iya. Kutha gedhe. Ha jenis awak gede kok ya terus. Iya. Ayo rombongan ini jenis awak gede kabeh. Oh. Tatin yo nek meteng yo meteng meneh anake loro yo. Wah. Wah. Ha iya. Wis ora karo-karuan. Anting ki nek ndek bojo hamil yo. Wah, nek sing ngajak cilik ki Neti. Oh. Neti kegawa ati kok. Nek Prastiwi kae iki ora ketok nek meteng. Oh. Apa ta saya saged? Wis iso kok, kae sik mlembung nggon pupu. Meteng kok nggon pupu lho. Kumba Karna kok. Ah iya. Bandara terus kayung yon. Edi Peni. Lho Edi Peni ngopo? Cakepane apa ya, Tru? Slendang kuning kang saking Udel. Ukir, Ukir. Ukir. Swara
lemana ning wasesa glinding ngongrom nek kok keneng apa to Pak wis ben nang wae ayo ayo anu pengerame saiki matek aji cangkem 1000 ha iya matek aji umume bolos 1000 iku cangkem 1000 dadi ora mbutuhke wong pirang-pirang cukup penonton siji kae wis cangkem 1000 angung marang bendara cahdas oh cahdas sang dia sules tia pijer ngincangake alis kaseneni preman pensiun tenan embo ya ya ayo ana watake dhewe-dhewe ayo ya nek seneng guyu disengani kuwi ngapa monggo wis dadi watak ya kudune iki ditampa kanthi ya wis ngono kae arep kepiye meneh ngono malah kepenak kok senengane kok malah oh iya iya malah digeguyu terus tresno sesideman becik monggo luweh becik patenana Nena liwat kincane alisku kasa mangka kowe bocah gunung senadyan bocah gunung kadrukan rinpo siwa rakyatku tak
Nena nena urip ana kota gedhe kowe tak tokoke matur sembah nuwun Mbak Ayu Purwalestari. Iya. Sing wis kepareng ngaturake ya kuwi Sesideman. Nah, ki pamundhute Pak Eko Mugiono. Heeh, ki wah salah sawijining pengusaha sing tresna karo wayang kok, Truk. Ah iya. Wah, luar biasa. Ya mung kaya jiwa kaya panjenengane kuwi sing iso melestarikan budayane awake dhewe, budaya tradisional ya kuwi wayang kulit. Ah iya. Nyatane panjenengane ngrengkuh kanca-kanca PWKS Jabodetabek. Iya. Diparingi alat streaming. Heeh. Wah, ya wis bakal saya maju, saya HP. Iya. Wis meh jane kerep awake dhewe sowan ning ibu kota. Heeh. Jadwal-jadwal wingi. Heeh. Iso ketemu karo kanca-kanca PWKS ning nyatane ya wis sekarang ya masa pandemi. Iya. Wah, jan. Nah, usah bingung ya melihat peraturan iki. Cuci tangan pakai masker. Ah iya. Piye wis jajal lho. Cuci tangan iki nganggo sabun apa banyu to pakai masker. Kuwi mung kurang koma. Weh. Mari urung saiki. Tegese kurang koma iki tulisane kurang cuci tangan, koma, uga pakai masker. Aja diwaca bablas. Nek diwaca bablas cuci tangan pakai masker. Ah, cuci tangan nganggo masker ndak dikira kaya ngono. Oh. Bahasa iki kudu nganggo subjek predikat prestasi. Ora ngerti bahasa kok subjek predikat. Lho, kuwi pulangane ngono kuwi ya, Truk? Ah iya, ngono lho. Aja diwaca langsung. Iya. Engko ndak kaya ke kiri jalan terus. Ngono ya. Kuwi ke kiri jalan terus ya. Ke kiri ikuti lampu. Ah, mongko lampu ning kono ora obah-obah. Kok kon ngikuti lampu? Lurus jalan terus mengko nek dibuka helme kula kriting. Ndak kaya ngono. Mula kudu dipisahake. Iya. Tembang kangen kersane Pak Haji Eko Mugiono. Ya. Diaturake ya. Saka komisaris PT SDB. Ya. Jababeka Sekuto. Ayo, Tin. Ya, wah, iki. Wong lemu suwi nek ngadeg ya, Gong. Ayo, ayo nyopot wiron. Ayo. Sing diwiru jarike, sak kulite nanti. Kulit apa? Kulit melinjo. Aku ra ndilinjo. Aku duwe. Ra krungu dhek ben. Dibawani, Tin? Ya, wah, ayo. Napa Pak bawane? Bawane sak karepmu, sak apalmu. Rindu. Apa-apa lah terserah ya. Biasane apa? Tatin ki mesti biasane basa kae lho sing apa kae? Lali aku apa kae? Apa? Pemilihan umum. Uduh. Sing kae lho sedih kae lho apa? Tak tunggu. Sliramu tak tunggu. Was meh wanci. Kowe lah, anyar iki. Lengser wangi. Ngandel ora. Wah. Betapa malang nasibku sama jadi tinggal ibu. Meneng ta? Ngrungokake Tatin ora. Awang tembang kangen iki gayange kok kaya ngono kok mesti wiwitane kowe iki sedih disesuaikan ngono lho. Lah apa?
Lah ya sing ceria utawa apa? Yang mana? Ah. Yang itu. Sing endi? Itu. Endi ta? Itu boleh enggak? Kalau enggak boleh ya yang ini. Padha wae ras. Ganti wae. Sandingnya. Heeh. Sandingnya mana? Ayo kuwi tembange kuwi. Ganti ora? Ganti, aja sing sedih to. Ben ora Apa? tak tes kowe iki senengane kok sindan kok sing diapalke mung sing sedih terus. Ha iya. Engko tiba-tiba, ayo Tatin nembang, nggih Pak. Arep nembang apa? Trutur duduk wuluh Pak. Lah iya wis. Sing arep ngrasa. Aku pengen sing mambengi lho dong, ngene ora iso. Apa? Sing lari pagi lho. Oh. Mlajer sing. Ya biasane mawon nggih. Ya, sedih menah. Uduk. Wah, jan wis. Yo. Aja terus. Kuwi to apa, Pak? Hah? Kuwi wae ya. Ya wis kuwi ora apa-apa kok. Kuwi apik malah tuntunan kuwi. Wong ki nek turu sore, heeh. Kuwi ora apik, aja turu sore kaki. Ana dewa nganglang jagat. Ah iya. Marjai. Suwe-suwe iki aku nek do rame ngono kuwi aku arep menggunakan carane geter kok aku. Napa? Ora dijak njukan. Tegas nek anu preman pensiun. Kowe sesuk ora usah melu sik ya. Ngono. Aku omong wae kok. Ah, mboten. Ganggu. Sing marahi ya kowe iki nonton wayang kok ganggu dalange ora. Omong-omongan kok nganggo mic. Asih dijak omong ora ngerti mulai ya mikir tak juko. Tri, mantri, dalem Mas. Lho dalange ngopo iki? Ono apa iki? Kulo omong-omongan. Riyen iki kata. Kowe ngerti apa kowe? Ngerti sih. Sok tau. Sing mayang nang dhuwur kali kae udu. Mas Getar. Oh, ndeng main ndur kali. Kowe nganu ta? Nguyuh nang ngisor panggung ta? Kula nawon jenengan. Kowe kuwi lho iki saluran apa iki kok matur. Iki gejlek saluran ngendi iki? Kono kae iki jenenge gejlek 7 kok iki dadi gejlek 8. Mbuh, Pak. Nyangking pokor kencang. Iki ya bola-bali PWKI Jabodetabek ngirimi foto terus isih do nonton bareng. Heeh. Rasa ngetokke dagelan sing apik-apik lho kono ana dalange sing nonton. Heeh. Sri Kuncara Brimob. Ah iya. Ki dalang ladrang Sri Kuncara. Sandang kelawan. Apa sih Pak Gatot iki? Oh. Wis ben ra apa-apa. Wis ben. Ayo wis kepiye wis ra iso ditututi kok. Ayo terus Tin.
Antarja e. Ayo malah guyu. Sadar malah guyu ora. Ayo ora abot. Ah iya. Sandang kelawan pangan Iki aji-ajine bulos kok. Ora iso mendlep. Ilang. Nek kira-kira arep nyindet ya metu. ya iku bagian nipo Hantu tanpa kepala. Mbak jenengan kira ngono ki aku ngapet guyu lho. Ora sosok-sosok diampet, los wae. Lah kan lagi nembang. Ha iya, aku ya muni hantu tanpa kepala. Dadi kaya gelungane iso nggo nutup. Lagi sakit lho, Pak. Sakit kok radang tenggorok. Sindan iki rumah saku alasane anggere dikonsliman. Kula nembe radang tenggorokan, Pak. Telake jamur. Maksudnya piye? Sing jeneng radang tenggorokan iki ana jamur nang nggon telake ngene iki jeneng radang tenggorok. Maksude piye? Kowe ora ngerti ilmu kedokteran kok. Ora jamure kaya ngopo? Ayo mbok. Kuwi dokter-dokter sing ngerti meng ada tumbuhan jamur di tenggorokan itu bahaya. Mula nek nggo nyuwara pre. Infeksi saluran tenggorokan. Ah iya. Mula mau wis pesen karo aku kula ampun kok nyanyi tunggal lho Pak Kur-kur mawon soal radang tenggorokan. Heeh. Ya wis ora apa-apa. Arang sinden ki rawan radang tenggorokan. Nek sinden kok alasane vertigo wis ora ketemu ngakal. Wong melek sabarana rimo Mula nek mangan sing ati-ati. Iya. Swara nggo nyambut gawe mangan ngawur. Ngawur mangane dadi radang tenggorokan. Ah iya nek mangan iwak laut ki ya awake ora kok ndase. Nek diwangsuli kowe lara ati lho Pak Preman pensiun. Kowe mau muni ndase sapa nek kono muni ndasmu ngono malah kowe engko lara-lara. Kowe engko muni ya. Ya, tembang kangen monggo dados ya.